bil Mustafa terus kula niku saking seneng kula teng Turos. Kula niku mboten ketung sinau kitab Syekh Mahfud. Mergo Mbah Mun sering cerita Syekh Mahfud. Bahkan keluarga Termas banyak yang ngerti manakibnya Syekh Mahfud itu diantara sebabnya itu karena Mbah Mun sering ngendikan. Kenapa Mbah Mun sering ngendikan? Karena tadi ketika Syekh Mahfud terkenal ahli usul fikih itu diantara, saya tidak bilang hanya ya, diantara sing gadah atmosfer ilmu itu disarang karena ada lembaganya, ada sarananya, ada pelajarannya, sehingga usul fikih itu diajarkan di sana. Mulane kula akhirnya ya rodok pinter usul fikih, mergo ya baru kayak atmosfer. Nah usul fikih ilmu sing barokah niki kangge Kangkang Mbak-mbak. Mergo sampean rodok bulet-bulet sithik iku dadi pinter. Di cara usul fikih Mbah Mahfud niki kula cerita Gus Muhammad. Sampean nak turu ya turu ngorok nih. Ini cara usul fikih ora kok turu, nak cara kiai khusyuk, cara kiai khusyuk santri ora turu, ora tau tahajud, ora tau witir. Niku kiai khusyuk, ora pati ngaji usul fikih. Nah sing ngaji usul fikih gak ngono. Santriku top nak bengi turu. Lah tope ning ndi? Tarokal ma'asi kullaha. Mergo pas turu iku ninggal maksiat semalaman. Jadi jogeman ke darane turu iku bangkong, tapi apa tarokal ma'asi. Mboten ngandel sampean delok mungkin teng kitab niki kula betul kitab. Dadi ada teorinya. Sebab itu turu dipuji pangeran wa min ayatihi manamukum billaili wan nahar. Termasuk ayat Allah kowe turu. Maksudnya turu sing dianalisis secara kaidah usul fikih. Niku tarkul ma'asi. Wong dugem mergo ora turu wae. Wong ngrasani wong ya mergo ora turu. Wong maling ya mergo ora turu. Wong dangdutan ya mergo. Nah turu barokah meninggalkan itu semua. Keren apa mboten? Keren. Ngene mbak-mbak Kangkang nak kepengen keren turu. Insya Allah badhe niki Gus Muhammad mboten ngamuk nek santri turu turu. Insya Allah tapi. Tapi nggih ngoten mengke. Turu iku yo ninggal haram tapi yo ninggal wajib. Wong nganti ora dhuwur ya mergo turu. Wae blonjo nganti ra ros sing wedok blonjo mergo sing lanang. Tuh. Sehingga turu itu terus statusnya piye? Ya ana tarkul ma'asi tapi ya ana tarkul wajibat. Tapi apapun itu cara Mbah Mahfud itu harus dianalisis. Cara Mbah Mahfud itu ilmu. Kowe cocok ra cocok kudu mbok pelajari. Sehingga kowe ra wong turu iku terus orang pati mangkel. Sufyan Ats-Tsauri nak wonten maling turu, wayahe subuh mboten digugah. Utawa preman turu ora digugah. Mergo jare iki nak melek malah ganggu wong sadok turu. Tapi iki rong subuh, subuh hak kuwa. Dekne ra salat pangeran gak apa-apa, tapi nak melek ribet. Niku usul fikih. Itu ilmu yang ditekuni Mbah Mahfud kemudian ma'ruf. Karena banyak yang meneruskan. Dados Mbah Sahal ngantos ngarang Thariqatul Fusul. Niku nggih ikrar teng karanganipun bahwa beliau bisa ngarang itu berdasar ngaji sama Mbah Zubair dan berdasar naskahipun Mbah Mahfud Nailul Ma'mur. Kula lami sekali ngaos usul fikih kalian Mbah Maimun, nggih menangi Mbah Sahal karena sepupune Mbah kula. Terus kula mbek Gus Muhammad niki cara sanad nggih bulet-buletan. Keriyen Mbah Saleh Darat nate ngaos teng buyut kula teng Damaran. Riyen Mbah Mahfud nate ngaos teng Mbah Saleh Darat. Mbah Mahfud itu mbah gurune Mbah Zubair. Wis wae sanad teng Indonesia niku bulet. Bariku terus besanan tambah bulet meneh. Teng mriki wonten sing angsal keluarga Sedogiri. Cek keluargane bojo kula, Cak Rum, wonten sing keluargane Mbah Zubair Gus Alawi, wonten sing keluarga Lirboyo, putranipun Gus Imam. Wis pokoke bulet lah, soalnya keluarga kiai iku bulet. Ya bulet nasabe, ya bulet ilmune. Tapi ilmu bulet itu penting ya, wow. Kowe aja geman darani wong turu iku mok turu tok, tapi kudu mbok arani tarkul apa? Mas. Sehingga anak sampean darani ngono maca ayat wa min ayatihi manamukum billaili itu luar biasa. Mosok ayate Allah kok turu lho, turu iku tarkul ma'asi, top. Mulane dadi ayate pangeran. Dan anak sampean ra ngaji usul fikih ngene iki kok pangeran piye to cerita ayat kok trimo turu.
Lho Ashabul Kahfi ku keramate iku mboten ndadekno gunung dadi emas mboten. Keramate mergo iso turu suwi. Mulane nek ana kang turu suwi anggape Ashabul Kahfi ngoten. Ashabul Kahfi ku keramat iku mergo turu 309 tahun. Mboten iki mboten provokasi santri turu mboten iki cerita mawon, cerita ilmu. Mboten iki cerita ilmu. Mergo nek sing muji tahajud mun kathah, muji witir mun kathah. Muji wiridan pun kathah. Lah sing muji turu kok ora ngono lha niku. Dadi ciri utama wong alim ku muji barang sing rong terkenal. Wow kados wau Gus Muhammad cerita duka Gus Raden Muhammad kula damel madrasah kok mboten asal. Ciri utama wong alim urip-urip fardhu kifayah. Pondok kitab wis kathah, mungkin pondok usul fikih wong kathah mriki nekuni apa? Memang ciri utama ilmu itu nekuni fardhu kifayah. Kula niku ngantos sakniki salat udah dadi makmum teng pondok kula. Umum semua pondok itu kiai ini jadi makmum, kalau jadi imam. Pokoknya gawe versi tandingan. Umum angger wong jadi imam, aku jadi makmum. Karena secara ilmu itu bahaya. Kalau ulama kur itu bahaya. Buat nanten ikhtilaful a'immah rahmah. Sama tak bedai misalnya. Kalau semua kiai jadi imam, maka akan masuk definisi ya ummul qaum aqra'uhum li kitabillah. Fa in kanu fil qiraati sawa fa afqahuhum fa in kanu fil fiqhi sawa fa asanuhum. Kalau zaman dulu ada urutannya fa aqdamuhum hijratan. Kalau kaidah ini dipakai mau ngimami itu ada klasifikasi. Ayo yang paling sepuh siapa? Maju. Setelah yang sepuh jenengan saged maos takrib, saged maos muin. Tuane entuk tapi afqahe jeblok. Nanti kok ketemu Habib Fauzi misalnya kalah nasab karena beliau zuriyah Rasulullah. Wah itu kan terus kualifikasinya kan ada nasab, ada umur, ada. Nah masa tiap apa sholat koyok pilihan presiden. Lo terakhir tes-tesannya lu ngirim nih. Wa imamu qaumin wa hum lahu radun, dan yang jika itu semuanya sama, maka yang menang yang mendapat konsensus, yang paling disenangi makmum. Terus paling meneh. Lha apa sholat atau apa pilihan RT? Ya akhirnya kiai-kiai pokoknya imam wis wae sallu khalfa man qala la ilaha illallah sallu khalfa kulli barrin wa fajirin. Sehingga kiai-kiai itu mesti dawe Mbah Mun nggih ngoten, umpama kabeh pondok kok salat akhir waktu, aku salat awal waktu. Berhubung do salat awal waktu, aku akhir. Karena kalau semuanya awal waktu pasti dikira syarat sahnya salat itu awal waktu. Baru kayak ono sing akhir waktu orang tahu batas finishnya di sini. Niki ilmune Mbah Mahfud. Jabir bin Abdullah niku masyhur teng Bukhari. Ini cerita ini ada di Bukhari. Piyambake mara masjid ujuban nganggo imamah, dicoplok. Terus salat karek sarong tok, sarong sitok diikatkan di akidan tarafaihi ala atikih. Sarong sitok dicangklotno teng gulune. Terus salat. Cara sakniki dibuli mbek tabiin. Ungzuru ila sahibi Rasulillah, delok jarene sahabat salate model ngono. Terus jare Jabir bin Abdullah, aku jarak ben kowe roh. Nak standar aurat ya semok ngene iki tok mabena surah ila rukbah. Umpama mulai dhisik wong salat itu mesti jubahan, mesti dianggap syarat sah iku jubahan. Akhirnya nganggo hem ora sah, nganggo pakaian banser gak sah. Satpam mboten. Tapi barokah Jabir wong ngerti batas minimal aurat. Itu ilmu Mbah Mahfud. Terus kalau bolak-balik cerita dulu zaman Nabi sholat tawaf itu kabeh sahabat musyatan atau masin melaku kabeh. Tapi Nabi malah numpak unta. Padahal al ajru bi qadrit tak. Umpama Nabi kok derek melampah, akan dikira syarat sahnya tawaf itu harus jalan. Berhubung Nabi numpak unta akhirnya diketahui oh sholat apa tawaf numpak unta itu boleh. Akhirnya kita punya fikih bagaimana tawaf dengan kursi roda, tawaf digendong. Lah itu jenenge ilmu usul fikih. Harus ada tandingan. Fikih itu harus ada tandingan. Enggak boleh fikih tunggal lah. Itu yang sering diceritakan saya Mahfud. Ikhtilaful a'immah rahmah. Beliau punya guru banyak. Dan beliau ya cerita khilaf-khilaf itu. Ya saya ulang lagi cerita khilaf-khilaf itulah. Khilaf-khilaf itu diperuntukkan kangge napa? Ikhtilaful a'immah napa? Rahmah. Karena nak boten nggih habis. Lah itu ilmu usul fikih. Terus terakhir kalau cerita menyangkut
urgensinya ilmu usul fikih. Ya sanggep mawon iki khataman Quran nggih khataman ilmu. Karena Quran tidak bisa lepas dari ilmu. Sampean kalau nggak ngerti usul fikih, itu kata sifat. Sifat itu kangi lho cara pondok. Itu apa? Nggih sampean angen-angen mawon ben latihan iki hormat Syekh Mahfud. Marartu bi Zaidin al-Miskini misalnya atau al-Alimi. Saya ketemu Zaid yang miskin. Kata miskin ini kenapa? Ini yang paling gampang contoh. Saya ketemu Zainab, terus Al-Jamilah yang cantik. Itu kenapa ada kata yang? Mesti kemungkinannya gini, ada Zainab banyak, kebetulan di antara banyak itu ada yang jelek dan banyak yang jelek. Untuk membedakan dikatakan Al-Jamilah yang cantik. Nah kalau hanya ada satu Zainab, di kampung itu ada satu Zainab, gak ada Zainab yang lain. Kamu bilang Al-Jamilah itu litaladzut. Pokoknya nyebut Jamilah agak muni ayu ku gak lego. Kayak wong nyebut Mbah Mun sing alim, nak gak muni alim gak lego. Nyebut Mbak Arwani, nak gak muni ahli Quran itu gak lego. Padahal gak ada Mbak Arwani tandingan di Kudus, tapi orang gak nyaman. Nyebut Mbak Arwani tidak ditambahi Al-Hafidh, nyebut Mbah Mun gak tambahi Al-Alim, nyebut Kiai Fakih, Kiai pokoknya gak disebut Al-Alim, Al-Alama, nyebut Mbah Mahfud gak ditambahi, itu gak bisa. Sebab itu kata ulama-ulama usul fikih, lillahi rabbil alamin itu litaladzut, bukan sifat lil fariqah. Karena kalau sifat lil fariqah, ahuna karobun siwah, di sana memangnya ada Allah yang lain sehingga perlu yang. Saya ulang lagi ya, itu makanya Mbah Mahfud jadi wali baru kayak ngarang usul fikih. Jadi usul fikih itu ciri utama wali itu istidzat billah. Kalau nyebut Allah itu nyaman, ladzah. Seperti contoh gampang di Kudus, apa ada Arwani yang lain? Tidak ada. Tapi orang nyebut Mbak Arwani itu mesti dengan segala gelarnya, karena tidak nyaman kalau tidak menyertakan gelar. Allah itu Tuhan sendiri. Harusnya nggak perlu ada sifat Ar-Rahman Ar-Rahim sebagai pembeda. Memangnya ada Allah yang lain. Tapi kena seneng Allah tenan, gak nyaman muni Allah siapa? Ya Allah kan gak nyaman. Tapi kalau kamu nyifati Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malikil Kudus, nyaman. Jadi jenis sifat litaladzut, nyebutnya itu karena nyaman, bukan karena lil fariqah sebagai pembeda. Nah kalau suwon konco-konco sing khatam, konco-konco sing jangan berhenti belajar selain deres, niku nggih belajar. Sebab kita ini untuk menggapai status robbaniin niku bima kuntum tu'allimunal kitabah wa bima kuntum napa tadrusun. Jadi orang bergelar robbani itu syaratnya harus ngajar. Setelah ngajar dia harus sering deres. Deres itu nggak pernah berhenti. Kalau mun matur ke semua kuwatah tiyang kula nu sering diceritani keluargane Mbak Arwani, Bapak Mbak Sakroni, cerita di sini juga tentang Mbak Kharir, Pak Muhammad. Niku dadani wau didawaken nek wis apal dadanine luwih angel. Ana sing dadani 10 tahun, 3 tahun. Ana sing seumur hidup didadani wis tetep merucut wae. Sampai ana sing putus asa. Sanukri ukafalatan sayu ana istisna illa masyaallah. Aku mlebu sing istisna iku mah illa masyaallah gitu. Jadi nak sing lali anggap bae mempertahankan istisna napa? Mergo kowe iku tak wacana aja lali kecuali. Nah, tapi cara kaidah istisna la yajuzu istighraqul mustata al mustasna minhu. Sampeyan ra oleh muni li asratun illa asratan. Aku duwe 10 kecuali 10 ora oleh. Istisna iku pantese yo li asratun illa wahidah. Aku duwe 10 kecuali sita. Ijek 9. Aku duwe 10 kecuali 2 ijek 8. Aku hafal 30 juz kecuali 30 juz. Iku istisna ra bener. Ora oleh istisna iku ora oleh. Istisna iku mustasna ora oleh ngentekno mustasna. Tapi ana sing takok. Lah nek iku Gus, mustasna ne luwih akeh. Aku hafal 30 juz kecuali 29,5. Ora entek tapi mentek. Oleh gak istisna ngoten? Muga-muga oleh. Terus ilmu yang ditekuni Mbah Mahfud niku nggih nopang Quran. Nah, gara-gara mau balik malih teng sifat. Gara-gara sifat itu ndak mesti lil fariqah. Itu tidak mesti punya akibat hukum. Seolah lagi tidak mesti punya akibat apa? Misalnya ngeten gitu.
perempuan yang tidak boleh kamu nikah di antaranya adalah waroba ibukumul lati fi hujurikum min nisaikumul lati dakhaltum bihin. Perempuan yang nggak boleh dinikah itu kan ada tiga sebab maksudnya. Satu karena nasab, paham ya? Dua karena rodok, tiga karena musoharoh. Ya, saya ulang lagi ya. Satu karena nasab, dua karena rodok, tiga karena musoharoh. Musoharoh bisa mantu ke mertua atau mertua ke mantu. Pertama disebut hurrimat alaikum nggih, selesai ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Itu semuanya muharramah bin nasab. Terus ada muharramah birodok, dicontohkan Allah wa ummahatukumul lati arda'anakum wa akhwatukum minar radha'ah. Terus musoharoh dicontohkan wa ummahatun nisaikum, dan ibunya istri kamu. Kan kau ya kenemenan tau, misalnya anaknya mbok rabi kok sak mboke mbok rabi. Terus termasuk gak boleh itu anaknya istri.